Saderengipun matur ngaturaken agunging panuwun dumateng Mas Yudi dalasan Mas Bangun Erlangga ingkang sampun nyawiji wonten ing mriki dumugi sakmenika saestu damel pomonging manah kula dalasan para kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Kasugengan katentreman miwah kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambahing kaluwarga waratin sagung dumadi widodo niskala lulus raharja, amin. Nuwun kula nuwun kepareng matur kula wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh miwah aji sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepayaning kautamen ingkang sampun pono ing pamawas lebet ing pitutur luhur ingkang dapinundi saha kinabekten malikinipun dumateng panjenenganipun Ibu Bupati Purworejo Ibu Yuli Hastuti dalasan pamong prajanipun ingkang saduhu tenglat tinulodo malikinipun dumateng panjenenganipun Bapak Yudi Kadis Kominfo dalasan Mas Bangun Erlangga Sekdin Kebudayaan Kabupaten Purworejo wonten ngarsanipun pangerso DPP Permadani Pusat dalasan jenjang kerawatipun ingkang saduhu kinurmatan dalasan para tamu kakung miwah putri Werda Madya Taruna ingkang dahat kalingga murdaning akrami winantu ing karharjan ingkang kairing sumring subhata pakurmatan saha sinatan handhaping raos minangka purwakaning atur kula nderek napangaken bilih ingkang sudi mastani kula pun daski rahmat minangka raga sameti wicara saking para kadang siswa Bregada Sanga kinen matur dumateng DPP Permadani Kabupaten Purworejo ingkang kinurmatan. Ananging saderengipun sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah manung puja hastawa puji hastuti sembah puja lan dhuwur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring kanugrahan ingkang mawurahan dumateng kula lan panjenengan paring kekiyatan paring kabagas warasan satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal nyawiji wonten ing ngriki kanthi manggih rahayu widodo tan wonten rubeda satunggal punapa pramila sumangga raos supalan syukur kula panjenengan kanthi salmetamit alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kunjuk dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan tansah pikantuk syafaatipun wonten ing donya dumugi ing delahan Allahumma amin. Sagung pilenggah kakung miwah putri minurya malikinipun dumateng DPP DPD Permadani Kabupaten Purworejo ingkang setunggal minangka raga sambeting wicara saking para kadang Bregada Sanga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit panjenengan dalasan para pamong para dwija sampun paring seserepan paring pangertosan sampun hanggula wentah kula para dalasan para kanak-kadang satemah saged derek pawiyatan dumugi wisuda ing dinten menika. Mugi-mugi amal kesan panjenengan saged katampi saking Allah Subhanahu wa taala tinangkung matikel-tikel ingkang nganggo kalih kula minangka raga sambeting wicara saking para kadang Bregada Sanga ugi ngaturaken nyuwun agunging samudra pangapunten. Ambok bilih sadangunipun kula nundha ndodho tartamtu kathah kekirangan kathah kalepatan anggenipun derek pawiyatan. Sepisah malih kula bali nyuwun agunging sih samudra pangaksama saking para kadang dwija para pamong
DPD Permadani Kabupaten Purworejo. Ingkang angka 3 nyuwun tambahing donga tambahing pangastu saking para rawuh sadaya. Mugi kula dalasan para sanak kadang bergota sanga saged migunani tumraping liyan. Mekaten lan semanten ingkang saged kula haturaken dumateng panjenengan sedaya, kula nglenggana dodo tartamtu kathah kekirangan kathah kalepatan saking Suposito Trapsila mimbah tumbah suhing bursa ingkang singlar saking pangraketing paramasastra saestu kula nyuwun agunging samudra pangsumo. Kula pungkasi kanthi hasesanti hayu hayu rahayu rahayu jaya wijayanti rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Pranasuka Pranamulya dirgahayu bergata sanga Permadani Purworejo. Permadani Kuncara, Permadani Kuncara, Permadani Kuncara. Wa wal muwaffiq ila maqtarik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nuhun.